NU bersama negara menumpas DITI. Itu kata sing teng biro-biro gunung pas maca Yasin. Tentara sing Islam yo bingung, dibrontong pas maca Yasin, pas dibrontong pemberontak. Jadi kok kula nu menangi ulama-ulama pernah pakde kula, Pak Lek kula sing riyen derekno Kiai Mahfuz dadi pasukan oposisi PIS 2. Nu nak cerita kula. Lah yo lek aku gak bingung piye. Aki diutus kiai kon merangi. Wes tak buru-buru ning jero alas jebule pas maca ya. Kesalahan model khawarij itu bahaya. Mergo gak dipikir. Nah, terus Kanjeng Nabi ngendikan wong sing koyo khawarij kudu diperang. Dari zaman Sayyidina Ali niki kula eling peristiwa teng Indonesia zaman DITI Darul Islam Tauhid. Niku dulu kan divonis NU bukan. Paham ya sebagai riyen DITI divonis NU napa? NU bersama negara menumpas DITI. Niku kata sing teng biro-biro gunung pas maca Yasin. Tentara sing Islam bingung, dibrontong pas maca Yasin, pas dibrontong pemberontak. Jadi kok kula nu menangi ulama-ulama pernah pakde kula, Pak Lek kula sing riyen derekno Kiai Mahfuz dadi pasukan oposisi PIS 2. Nu nak cerita kula. Lah yo lek aku gak bingung piye. Aki diutus kiai kon merangi. Wes tak buru-buru ning jero alas jebule pas maca ya. Foto wong kon nembak wong sing maca napa? Yasin. Dileng ora gelem. Mulane fatwa bukot pertama sing dalam tradisi Indonesia adalah kasus napa? DITI. Sebetulnya peristiwa itu pernah terjadi zaman Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ngadepi kelompok jenenge Khawarij. Anak enake jadi bueno, bojone kelangkengan ya dibeno. Mergo dekne alasane lagi maca Quran. Jadi Sayyidina Ali Quran, lha ya Quran sing mbok waca iku ngongkon kowe ngurus anak. Quran wis ora iso ngomong, iso ngomong saiki aku ati ulama sing marisi Kanjeng Nabi. Nganti aku ati Sayyidina Ali nerangno. Paham? Lah sebetulnya kemenangan Quran, kemenangan Islam, kemenangan agama, anak kowe dadi kiai legowo ngeten iki. Iku kowe ngrasa ilahi kalimatillah wis ngrasa wa kalimatu wa hiyal ulya. Coba sampean waca tengene ayat fitratallahi allati fataran nas 'alaiha. Dzalika dinul qayyim. Faqim wajhaka lid-dinil qayyim. Termasuk ciri utama dinil qayyim mergo napa fitratallahi allati fataran nas alaiha la tabdila li khalqillah. Itu disebut Quran dzalikat dinul qayyim. Termasuk fitrah manusia itu kalau ingin mendapatkan sesuatu lewat transaksi. Bandar narkoba ora wis bajingan. Wong bandar narkoba bajingan ta bajingan. Lha kok pengen sabu-sabu transaksi. Ora kok saling garong kok. Padahal antar bandar itu kepingin entuk narkoba lewat apa? Orang lewat saling garong, yang pegawainya garong. Padahal duitnya kok garongan. Saya lucu. Tapi pas aku pengen transaksi sabu-sabu lewat apa? Orang garong, garong wae kancane maksudnya. Sebenarnya dia etika, sesama garong tidak perlu menggarong. Padahal di transaksi tuku narkoba kok duit garongan. Nah itu lucu tuh. Mulane wong kok ndek ambek kelompok iki ra etika keliru, jika ada etika. Jadi garang langsung tuh mau, untung garang duit dek nggak lagi digo. Pasti. Kalau balik ini balik. Ketika fitrah manusia sudah demikian, orang di pasar transaksi ingin beli daging ayam transaksi, beli daging kambing transaksi. Agama ini tinggal menganggap yaitu agama. Dzalika dinul qayyim. Kalau begitu, kita sedang sholat, sedang beragama, yang sedang transaksi secara sah, ya juga sedang beragama. Mulanya ketika Kanjeng Nabi darani agama itu apa Nabi sing ditontono gampang-gampang. Kowe ning gone alas gowo kayu bodol ning pasar, gowo napakona anak bojo ya agama. Wa amrun bil ma'ruf ya agama. Terus Nabi ngendikan terus. Sampai Nabi ngendikan hal yang sifatnya biologis. Wa fi buti ahadikum shadaqah. Bahkan kowe ngumpuli bojomu bagian dari agama. Sahabat tanya, mosok ngumpuli bojo untuk ganjaran ya Rasulullah? Terus jawab Nabi, alaisa wa du'a fi haramin akana lagu misri. Wong ngumpuli bojone bagian dari agama. Karena dengan demikian, umpama wong ngumpuli bojone kabeh rak prostitusi tutup. Nak ngono ngumpuli bojo bagian dari perlawanan terhadap prostitusi. Itu ya
Ya soal bojone kumpul ibu, mau bukan adil apa kok? Lah iku bojone malah menyumbang kriminalitas. Mau ana kanjeng Nabi ngendikan bojo dicara gelem dari Nabi dilaknati mergo iku penyumbang kriminalitas. Wan Nabi ngamuk tenan. Tapi wong sekuler ora paham dari melanggar hak asasi manusia. Repot. Goblok ketemu goblok ya. Itu filosofinya begitu. Bojo kena mbok kumpuli ku artine perlawanan prostitusi. Kau ngelarang nak wis bar ora kuat popo. Agar bengi iku dikai ora kelayaban, paham ya? Dan itu menolong mulai kali bojone ra gelem Nabi ngamuk ora barbar. Perkarane bahaya tenan. Malah diamati secara sosial. Bagaimana mau uang belanja tidak cukup? Aku mau warai belanja. Aku mau tidak perhitungan urusan apa? Ngomong sekuler wajar orang. Oh, ini rapati roh. Nah, ini gal jirai baca barang rapati roh yo. Yang mana kadang ngomong ya guru ngono intelektual Islam kiai ngurungokno omongane wong napa? Sekuler. Santri goblok ra nerangno. Padha dene. Oh, menastagfir ora karepe. Wong filosofi Nabi nek ora ora maknane, paham? Saat Nabi ngendikan ngumpuli bojo itu ibadah, ngumpuli bojo agama, kita harus paham spirit itu apa, filosofinya. Kenapa Nabi-nabi sering ke pasar wayam sunafil aswaq? Apa filosofinya? Itu penghormatan pada sebuah transaksi yang normal, yang wajar. Mana pulau mulai teng Yogyakarta nganti sakniki anggere esuk ke teng pasar. Mes tiap hari. Pertama kalau nyai teng naruhan wong do takok. Gus ulama kok ning pasar. Aneh dan mergo biasa kiai-kiai fikih nak darani pasar muruah napa? Sesuk kula mureng-mureng. Ya aneh kuwe. Kok saged wong goblok ya wong alim ya aneh. Wedi. Saane-aneh ku ngalim di pasar aneh ku wong goblok yo apa? Ya aneh. Mulane kadang wong Gus Dur iki ya bener. Adene bener iku ngomong sing janggal iku kan ora mesti luwih pinter timbang Gus Dur. Berarti wong bodoh ngakoni wong yo alwong napa? Takoni Gus Dur pinter tapi kadang ngene-ngene. Nek ngakoni pinter ya semenenge menira rock bar malah enak. Malah aneh to wong bodoh kok yo alwong. Mestine nek wani nyoal ngene, Gus Dur aku padha pinter tapi beda malah apik. Awale ora. Aku yo wong bodoh nek bodoh terus. Nah aku cara ngalim mbek aku level ya nah ora tak arani aneh. Dadi wong ngalim ngeloroi wong ngalim. Engko yo ngaku bodoh jarene ngalim aku. Kok nyoal aku ya aneh kuwe. Makanya saya itu melawan itu ya, tradisi murad harus kita lawan. Karena filosofi para nabi tentu lebih benar timbang tradisi-tradisi yang diciptakan kiai. Masalah muruah. Dua ayatnya sorry, kecuali tidak sorry, mungkin saya salah. Ayatnya itu sorry, artinya tidak bisa dipahami selain itu. Gelem-gelem wayam sunafil aswaq terjemahannya melaku-melaku ning pasar. Kecuali ayatnya tidak sorry, misalnya ayatnya cara bahasa Arab itu mubham, cara bahasa yang kayak ambigu, lafaz-lafaz yang terjemahannya gak jelas. Lafaznya sorry, terjemahannya jelas, maknanya jelas. Dan filosofi agamanya juga jelas, karena agama dibagi dua, yaitu ibadah mahdoh kayak sholat dan ibadah muamalat kayak transaksi. Ketika ada orang di pasar, artinya orang-orang yang ingin memiliki sesuatu lewat akad yang sah, dan itu bagian dari agama dan harus kita dukung. Lalu dari kanjeng Nabi ketika sahabat komentari yang mau kerja tadi, boyo gagahe ngono digo itikaf ora digo golek donya. Dari Nabi, hal taqulu kadzalik. Dia kerja juga untuk anak istrinya dan itu juga agama. Mencarikan nafkah juga nah ngono saiki agama ning kene ya menang, ning narukan ya menang, ning video ya menang. Kok sing ngaji ya sedang beragama, sing transaksi ya sedang beragama. Jadi sing nunggoni cangkem-cangkem ya sedang beragama, paham ya? Karena dia sedang beragama. Sumber taksi sing ngalor gitu ya sedang beragama. Lalu Nabi dawuh tolakul halal fardhatun ala kulli muslim. Karena mencari halal adalah bagian dari Lah kenapa wong Khawarij ora ngene iku? Wong Khawarij gawe ajaran agama kaya makhluk tok. Mulane dari Ibnu Umar ya rohum sirara khalqillah. Iku makhluk paling elek. Wong soleh tapi divonis elek. Karena solehnya bahaya bagi kehidupan. Paham? Soleh tapi bahaya bagi. Lagi sing dimaksud Kanjeng Nabi do maca Quran tapi Quran ora tok gulune. Berarti benar-benar mau diwaca tok, paham ya? Maca Quran tapi Quran ra tok gulune, berarti benar-benar mau diwaca tok. Padahal jelas-jelas Quran pula sing ngendikan wa ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin.
Fala katahamal aqobah wa ma adrokamal aqobah fakku raqobah au it'amun fi yaumin di masuk. Ciri utama agama tetap it'ame keimangan. Fakku raqobah merdeka budak. Nanti masalah kafalah kesalahan juga gitu. Fakafaratu it'amu asarati masakin. Wong nak salah melanggar sumpah wajib ngekei mangan 10 wong miskin. Nak salah akeh ra trimo 10 tapi sitina napa? Miskin. Lalu kenapa hukum-hukum sosial ini diburu oleh orang Khawarij? Hanya karena ngelakoni ibadah mah. Mulane Sayyidina Ali terus duka Quran diwaca Khawarij dijual. Quran iki wis ra iso omong. Sing ngomongno aku sing nerangno. Maksud tempe ya Ali, lha yo Quran sing mbok waca lho kongkon wasin. Paham ya? Mulane saniki niku nggih kula nggih seneng misale Ramadan wonten darus Quran nggih kula seneng, wonten napa-napa nggih seneng. Tapi ulama tetap harus menjaga kestabilan. Ojo sampai ulama katut-katut monis bocah kok ora melok darusan elek. Bocah kok ora melok istighosahan wong elek. Jangan sampai ulama melok-melok monis. Mulane misale desa mono istighosahan yo ulamae kadang melok nggo nunjukno nek iku sunah. Yo kadang ra melok ibadah ra istighosahan to. Ojo melok terus kriminal, paham? Ulamae lho iki. Paham ulamae lho kula bolak-balik. Nek ora ulama ngaku ulama gak apa-apa. Paham nggih? Sing penting konstitusi agama tetap nak sunat kudu tetap sunnah. Ben untuk menjaga variasi kebaikan tidak sentralisasi di situ. Bahwa kebenaran tidak hanya tersentralisasi di situ. Nah, kalau lebih sering wonten wong tenggen kula sampean ngadil kena ra kenang. Kula lak kiai wonten pondok iki traweh 30 dina nggih kula mesti ra traweh pisan pindho. Nggih mboten lunga, nggih teng omah, nggih wong nggih roh. Nggih mboten ndelik niku mboten gitu. Iya biasa. Supaya apa? Saya menjaga tradisi. Wong-wong awam sing sedang tidak traweh, ojo sampai dicap terus wong elek. Kasihan mereka. Meskipun sing ra traweh tau sisen dhewe, tapi ora usah mbok cap napa elek. Jangan sampai ada kriteria baru tonggo sing ra traweh mbok vonis fasik. Toh mereka nglakoni salat fardu. Kecuali nanti ditinggal subuh saya oke kamu vonis fasik, sing ditinggal cuma traweh kok vonis fasik. Iku Nabi cara sugeng duka, wong ninggal sunat kok divonis fasik. Itu bahaya cara konstitusi agama bahaya. Tapi kudu keramat loh, kowe traweh ora keramat bar. Itu lagi biasa, tapi kalau ikhlasarnya ya enggak punya kepentingan apa-apa kecuali menjaga konstitusi apa agama. Nggo nunjukno nak sunat tetep apa? Wong kula niku ngiyai mulai 2005 nggih resmi teng Narukan. Salat tahiyat masjid itu nek itu. Ya akeh orane timbang mboten. Nggih kadang ono wae wong usil takok. Gus kula ora tau ora salat tahiyat masjid. Ya tak yo cangkem kiai kok salat. Aku mulai subuh mulang Quran ibadah terus yang kowe sok dina-dinane ngurus sawah sapi. Bangunnya seminggu pisan gak salat tahiyat masjid buangkune. Wong aku ibadah mulai sampai turun menang kiai. Ibadah seminggu pisan bangunnya gak salat apa? Tahiyat apa? Kalau ini saya ngenang hadisnya Aisyah. Jadi Aisyah, aku roh tenan Nabi seneng amal, tapi nak takut jaga fardu amal itu ditinggal. Ini memangnya begitu. Kita jangan sama Khawarij. Ojo sampai kita jadi kaum apa? Khawarij. Ojo sampai kiai gagal kiai ini mergo poso Asyura ora. Kiai gagal jadi kiai ini mergo resep raposo. Ojo sampai banyak kiai gagal hanya karena gak nglakoni Lho bapak kita Indonesia di sini terkenal foto Rejab, foto Nisfu Sa'ban, foto Tasu'a. Wakil kiai sing gagal. Sekali orang diciri kiai elek. Berhubung ana kiai sing 12 terang lakoni, akhirnya dapat apa-apa tetep. Jadi kiai sing saiki eksis barokah piye lha. Lho enggak. Umpama jadi tradisi tiap kiai duwise mesti foto Tasu'a Asyura. Sekali ke kiai kok ora. Kiai opo iki ora. Paham? Berhubung orang sing nyali tetap raposo. Butuh nyali lho, motor ninggal foto butuh nyali. Ngawur. Lah ora butuh nyali ya, kados pikir kula itu tatu Asyura wong awam wong paling ra gamane maca Fatihah ra iso poso. Piye gitu. Yene kiai nang ora apa? Butuh nyali lho. Lho kula mau poso kuat. Mula ora potongan kiai seneng mangan.
Cuma nak ra poso aja terus kedungsangan, rong piring teh. Sauri-uri ana wae disaut. Tonggo-tonggo mari ngerti ya Gus, wae ora poso lae ora pati doyan mangan. Nguraine ra potongan rai donya, dadi aman. Oh, coba raposo, iku mau bener Abdul Qasim Al-Junaidi nak ana tamu dekne raposo iku. Bari iki biasa ramangan meneh. Ora kok pepes kadung batal war. Kok. Oh, lawannya arah. Wah, ini penting kalau terangkan. Jadi kaum Khawarij itu soleh tapi bawa bencana. Iku ya rohum sirara khalqillah. Dari Ibnu Umar dianggap makhluk terburuk. Nah ini simpel kalau terangkan. Wa qala innahum intalaku ila ayatin nazarat fil kufar faja'aluha alal mu'minin. Ini rumahnya masalah paham ini. Ini kita tegang balik. Orang-orang Khawarij ketika ana lafaz sing mestine nazalat alal kafirin diterapno alal mukmin. Iki rumono tenan sing ngaji niki. Sampeyan kepengin ketemu pangeran selamat. Niki sensitif tenan. Mulane sampeyan ra usah anut Islam mbek pakar-pakar ra usah, umumnya mbek partai-partai sing sok suci ra usah. Anut Islam mbek ulama sing waras. Paham? Ulama waras ciri utamane nak ngaji nganggo kitab. Wong ngaji mbek kitab mesti tawadhu. Wis kiai paling tawadhu lah, anak ngaji ra nggo kitab, cek tawadhu kula. Kula nggo kitab artine tawadhu karena saya tidak percaya sama kebenaran saya. Saya pakai riwayat sing sahihah ila Rasul. Lah nek nggo kitab gak percaya mbek pendapat dhewe. Nek ngomong sepane ra karuan jebule ngomong mbek pendapat dhewe. Agamane bahaya ta. Agama Islam wae Kanjeng Nabi Muhammad. Dadi nek ngomongno Islam ya berdasar hadisnya Nabi. Cukup berdasar pendapat dhewe. Lah misalnya kasus ngeten, ini yang perlu dirungokno. Wong Khawarij iku maca Quran, tapi dekne ora ro asbabun nuzul. Sing ro asbabun nuzul lak Sayyidina Ali lan para sahabat. Misalnya ngeten iki sing nyata. Ali dengan Muawiyah itu sudah perang. Karena sudah perang berarti sudah saling bunuh. Kalau sudah saling bunuh dari wong Khawarij, Ali bin Muawiyah wis melo ayat wa mayaqtul mu'mina muta'am midan fajaza'u jahannamu khalidan. Jadi keyakinan wong Khawarij Ali yo finnar khalidan fiha, Muawiyah yo finnar khalidan fiha. Mergo mlebu ayat wa mayaqtul mukminan termasuk pembunuh orang mukmin. Memang bunuh wong mukmin dosa gede jelas. Tapi ayat iku piye wae dhisik iku juga ngritik wong kafir sing penggaweane mateni wong mukmin. Yo repot nang ngono. Lho umpama ayat iku berjalan sesuai kaya sing dipahami Khawarij berarti ya ngomong sing perang saudara iku finar kabeh. Zaman Hizbullah nglawan DITI padha Islame finar. Saiki TNI sing mateni GAM yo Islam finar. GAM sing Islam mateni TNI sing agama Islam yo apa? Abuk finar. Paham ya? Ya wong Khawarij carane ngartekno ngoten niku. Mulane sampeyan kula nggih takoki tiyang. Gus wa mayatul mukminan artine piye? Ya wong sing mateni mukmin mlebu neraka. Tapi sing dawuh ku pangeran. Jadi cetakno artine mbak aku. Maksudnya pangeran piye wae pokoke Allah ngendikan ngono. Mateni wong mukmin iku mlebu neraka selawase. Lah nek ngono wong sing tau mateni mukmin nang neraka selawase. Nah, tapi pangeran ayat sak Quran to mlojot surah ayat iku tok. Nah, semari kowe mari bingung kok dibaca sak ayat. Lah aku macaku 30 juz. Nah, pangeran yang ngendikan kok wong sing tobat ya tak sepuro. Lah kok pangeran tinggal memperlakukan pasal berapa? Paham ya? Tinggal melakukan pasal berapa? Lha pancen lho, sing jawab menyang pangeran misalnya Kanjeng Nabi sering jawab. Misalnya waman saraka waman zina binar, wong sing zina sing maling mlebu neraka. Tapi Nabi kadang jawab mangko la ilaha illallah wa qala. Ya, misalnya kita yakin mati dong. Lah sing zina sing ora la ilaha illallah. Paham ya? Sing dino sing sekolah. Lah cara mek kabar rezeki golek pasal. Tiga pasal mana yang dipakai? Lah pasal sing diko mangkola lelo takolal jannah ya wa izana wa in. Karena pasal sing diko la zani kinasi wa mukmin wala triku tarik kinasi wa neraka. Lah ngertakoki. Lah iya artinya ya ngono. Lah terus piye Gus wong iki? Lah terus piye? Kan wae sing ngomong pengeran tak ora pengeran. Lah carane piye? Berarti kira pati para pengeran. Carane hubungan ke pengeran ora roh kabeh nebak kersane pengeran. Kuwi carane hubungan ke pengeran ora roh kabeh nebak kersane pengeran.
Wong aku sing rasane hubungan ra ben nebak. Paham? Bahaya kalau ayat sing nazarat alal kafirin kemudian intolaku ila ayatin nazarat fil kufar pada aluha alalmu, dan semua orang-orang soleh sekarang menjadi masalah karena begitu. Mulane kula dalam hal ini anti Wahabi, dalam hal ini. Kula nu rapati seneng ziarah kubur meskipun meyakini sunat. Tapi nak darani kafir itu mesti kriminal Wahabi, atau darani syirik mesti kriminal. Bagaimana mungkin orang dikatakan syirik sementara sing diwaca penawar syirik? Yaitu la ilaha illallah. Lo paling buat mestine wong ziarah kubur sing gecek-gecek menilai lu mbok aja dihukumi syirik. Ya hukumi wong nganggur ta apa lah wong prestasi. Aja hukumi napa? Enggak mungkin kan? Vonis syirik itu tetap halal kufar. Karena dulu orang-orang kafir nyembah berhala Lata Uzza, nyembah kuburan. Lah saiki wong Islam ra ngarah nyembah kuburan, wong diwaca penawar syirik. Bagaimana orang divonis syirik sementara sing dilapatno kalimat tauhid. Wong Wahabi yo mikir to. Sing dilapatno kalimat tauhid, kok dilakoni syirik ku piye? Yaitu banyak ayat-ayat sing nazarat alal kufar diaplikasekno diterapno kanggo wong mukmin yo repot. Itu gale makna israf tadi. Saiki israf ku kitope ning sapa? Kowe de toko. Ana cah suwi blojo entek 10.000. Jare kowe seneng. Jare mboke israf. Nek arek sing ngomong sapa? Paham ya? Ana kiai diswani santri melarat go gula 5 kilo. Jare kiai ini lomo, jare mboke bengok-bengok. Waduh. Santai dunya aku ketuan kiaimu. Lho kula dadi kiai gitu. Kula nek anggere diswani santri melarat bawa kakek tak mau. Coba iku yo lomo tapi keliru. Lah ora, kiai ini seneng ae soalé gula 5 kilo. Takono mboke bengok. Wong kakek ya. Wis serem yo kan. Berarti cara mboke 5 kilo ku es. Lagi ini nompo ya serbu gula sakit untuk 5 kilo tompo meneh ya. Dan aku ada santri kula niku nek pesokan kula pusing perkarane kersa ta ora. Perkarane kula terkenal tak eling. Nek men sedekah ya tak kok. Nek eling ini kadang-kadang gak iki tapi sepeksa. Ya giling-gilingan nang kiai wae apik. Nah ora blas sawangane kok santri ora kiai. Tapi nek keseringan sawangane kiai ini ora agama. Sawangane kiai ini ora agama. Ya ayo nomor ora mikir asal usule. Pak. Wae kula nu tak tiru Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nak nampa uang gonima langsung tindak. Saya kira ana ora anane proposal iku. Tapi kudu langsung tek, ben ora ruwet. Ada ranang teh malah ruwet. Mulane Nabi be salat eling uang gonima ning omah balik neh mulai. Padahal sampai takbir. Kalau uang amanat harus segera diselesaikan. Jadi mulai disimpan di pribadi gue oleh akeh-akeh mari nopo? Israf. Mari nopo? Israf. Lah tiang-tiang Khawarij cara berpikir ngoten karena dia meyakini syarihul ayat wa may yaqtul mu'mina muta'ammidan. Ali sudah pembunuh karena perang. Muawiyah juga sudah dianggap finar kabeh. Dia ini gak sadar monis wong mukmin finar bagian dari kriminal. Lho saiki kowe monis wong ning kuburan kafir, lho ora kriminal. Wong gawe Nabi wong sing nyeluk dulure kafir, faqat ba'a bi ahaduhuma. Nak tepak ya sing kafir dene tenan, nek sing ora tepak sing ngomong sing kafir. Dadi 50-50. Jadi tuduh-tuduhane mbek Wahabi wong Islam 50-50. Nak tepak ya pancen sing ning kuburan kafir tenan. Nak tepak sing nuduh kafir. Pilihane mbok tok. Dadi nuduh kafir padha mbek nuduh zina. Aku nuduh zina rutin, nak tepak ya rutin kudu dikhat. Nak ra tepak aku kena Abdul Qadir. Gak ono pilihan, kowe ikut tok. Paham ya? Lan kalau nang duruken ora jelas iki ora ono kisabe. Lah ora ono apa? Ora ono kisab. Nek Pak Mustafa wong piye ya Islam kok kita. Ora ono kisabe. Paham ya? Kesalian-kesaliannya Khawarij itu bahaya sekali. Karena intolaku ila ayatin nazalat fil kufar fa'ja'alu alalmu. Lana wa mayaktul mu'mina muta'amidan kok berlakukan secara umum Ali yo kriminal, Muawiyah yo kriminal, semua khalifah pemimpin Islam yo kriminal.
Semua TNI yo kriminal. Enggak gam yo kriminal ya. Lah perang ning negara Islam mesti saling bunuh mbek wong. Perang di Irak misalnya Kurdi mbek kelompok Saddam ya padha Islam. Misalnya orang termasuk golonganku wong sing ngeneng wong mukmin 3 dina, kiai neng-nengen tahunan. Nanti mau 3 dina. Paham ya? Kamar itu neng-nengan. Mula budino tak SMS ke arena nopo mutamar. Mulai doakan sampai pokoknya siapku kayaknya. Ya doakan semuanya baik-baik saja. Ayo tinggal kompetisi ini wong sing kula kenal kabeh. Sebugal guru kula, sebugal keluarga kula kompetisi. Kabeh Gus doakno pangestune jabe muga-muga ana apa donya ngene. Malah niki sampean kopi ya, terutama anak-anak yang sering belajar beberapa mazhab. Bukhari ini sampean kopi jadikan dokumen. Dan itu bahaya sekali kalau ada ayat nazarat alal kufar fajaluha lil alal mukminin, itu bahaya. Kalau di Quran tuh ayat rata-rata dulu ya alal kufar, tuh yang dikritik itu dulu orang kafir. Kecuali jelas-jelas ya ayyuhalladzina amanu, udah bisa begitu. Wa ma yaqtul mu'mina muta'ammidan saja, orang kafir saja ada yang diterima tobatnya. Nabi nanti guyu ngakak-ngakak, ditakoki sahabat, "Ya Rasulullah, kenapa jenengan guyu ceria?" Aku kudu guyu be rahmate pangeran. Lah kok ora piye? Wong pembunuh mbek sing mateni kok ning swarga wong loronan dari jagongan. Jadi. Lah kok saged? Ya hadal qatil. Misalnya kayak contoh yang nyata Wahsy bin Hamzah. Hamzah dimatikan secara syahid, dibunuh secara syahid. Tentu Said Hamzah filjan. Kamane ngopi happy ning swarga. Said Hamzah wis santai ning swarga. Wahsy bar mateni Hamzah tobat. Terus dia sebagai panglima Islam mateni Musailamah al-Kadzdzab. Ganjarane dia ya fil jannah. Jadi Wahsy bin Hamzah sebenarnya ngopi ning swarga bareng. Lho wong contoh Wahsy bin Hamzah wae ora iso mlebu wa mayaqtul mukmina muta'ammidan fajazau jahannam napa? Karena pasal yang di Quran ada hanya ayat itu, juga ada ayat waman tabah, paham ya? Ngoten. Tinggal nanti dijerat pasal berapa udah mulai pasal kan. Paham ya? Mulane tak omongin kancaku lha iya iku masalahe ki apal ayat iku tok Quran 30. Iku Quran 30 itu mau samene. Ngono nek HP polisi sampe ora golek pasal orang tua. Quran 30 itu pasale akeh. Padahal KUHP. Luwih napa gue? Pasal entuk. Mesti lapor masalah malah kena pasal pencemaran nama baik, ora pusing. Nah ini pasal akeh. Kenapa? Paham ya? Tapi ya enak lah, ya artinya gue nak memahami Quran itu ya sadar. Wong ning kepolisiane ono ulama roh pasal akeh. Artinya kan tidak semua yang terjadi qatilul mukmin, tidak semua pembunuh mlebu pasal wa mayaqtul mu'mina muta'ammidan. Jangan-jangan karena tobatnya sudah benar, dia mlebu pasal sing mantaba itu, paham ya? Paham ya maksudnya? Sama orang zina itu diancam neraka, tapi jangan-jangan dia pezina yang sudah mlebu pasal mantaba gitu. Dan saya ini misalnya uang melaporkan kejahatan ke kepolisian, nah polisi sedang baik hati dianggap saksi harus dilindungi, paham? Nah gak berbaik hati, pencemaran nama baik. Nah, tapi pangeran kan gak polisi, kok masalahnya kan tetap mesti bener, paham? Artinya sampai tidak usah khawatir, tidak usah melok nebak-nebak itu, ya, tidak usah melok apa? Nebak, enggak jadi khawatir, ya, enggak jadi apa? Khawatir. Mana sing enak nganggo bentuk masdar, ngendikane ulama sing enak urip nganggo bentuk masdar, bentuk kata kerja, kata sifat. Misalnya ngeten ditakoki, Gus wong iku tukang zina ngene-ngene hukume piye? Ya soal zina iku dosa. Zina kancamane neraka. Berarti wong iku ahli neraka, ora muni wong iku kok zina kancamane neraka. Lah nek wong iku piye, Gus? Lah wong iku ora zina tok dene kok lain-lain wae barang repot kon hukum piye. Nah, ini kombinasi manjana difonis neraka tapi mangko lain-lain ada tolak dan malah sing dino tolak lain-lain lho kok. Nah, malaikat agak diajari pengiran ada pusing dong hukumi lah. Orang yang sama punya status B. Pokoknya bodoh ke wong iku. Sing tahlilan iku sing dino repot. Moto lain-lain tahlilan. Ya biasa tahlilan wong iku nak tahlilan yo muni lain-lain. Bari ku gedak-gedak ning ikhlas repot. Yo ben kono terserah pengen. Mulane dari kitab-kitab dhisik wa mayamut walam yatub
Minta bihi fa amruhu mufawadun. Wong mati ora wis mbah kono pengira. Family ben sampean ngertos ya. Dalam kehidupan nyata polisi bisa gitu. Padahal polisi itu bisa salah, bisa benar. Tapi institusinya tentu kita butuhkan. Institusi kepolisian. Apalagi Allah. Ya terserah apa mengenakan pasal berapa Al-Qur'an dawuh pangeran kok sing nerapno kowe. Sing nerapno sing gawe, sing dawuh ben ngono. Lah kira sampe lah. Salah. Mulane kaya aku mek Ruhin ngeten iki terserah pangeran. Kayak Ruhin iki kena pasal ngaji apa pasal ninggal anake bengak-bengok. Paham gitu? Ya karena pangeran kok takono Gusti kula kena pasal opo. Misale wong-wong nganggur sering sowan kiai. Kena pasal seneng ulama apa kena pasal menghindar istri. Ya terserah pangeran. Paham? Wong ora betane ngomah, senengane sowan kiai. Kiai iki bangsane seneng kiai. Boleh wong nganggur menghindari istri. Lah kok terserah pangeran, kena pasal seneng kiai apa pasal? Muni Al-Fatihah.